Wis suwe ora ketemu kaya panggling rupane. Nanging ora panggling suarane. Apa bener iki putra pulunanku Raden Antasena kaya ngono? Iya, Pak. Ponakane Wa Kresna sing saka dasaring samudra putuning Sang Hyang Baruna. Iya, aku apal. Bektiku tampan ngono ya, Wa. Ya Antasena, bektimu kang konduk marang Punwa tak tampa kanthi becik. Pangestuning Punwa genten tampanana. Dawuh Kapundewa ndadekno kekuwatane Antasena. Kanjeng Wae Mandura. Ya kecapan aja tambah. Bektiku tampanana. Ya Antasena. Nadyan kaya ngopo? Laku lan wujudmu ya panggah kesengsem aku marang kananmu kaya guyu. Aku ndelok tindakmu sing kaya ngono. Kasasat kaya kacang anut lanjarane. Wong anake Sena. Ya, panggah tak tampa bektimu marang Punwa pangestuku tampanana Antasena. Ya wa matur nuwun pangestuning Wa Prabu Mandura ndadekno kekuwataning Raden Antasena. Antasena? Ya wa. Tanpa gawe cecolok blancang sekebet layang pekabaran ora menehi werta. Menyang kraton Ndorowati sajak iki mau saka nggoning dasaring samudra. Apa saka wong tuamu Lumajang? Apa saka Kanjeng Wamu Sinuwun ing negara Ngamarta kaya mengkono? Amit sewu wa. Umpama aku cerita rada dawa titik ngono kaya ngopo oleh apa gak ya wa? Waton sing mbok critakno iku mawa permana wigati tumraping Punwa kaya ora dadi apa. Waduh. Rika krungu kabar apa? Lho, krungu kabar apa? Mosok Rika gak krasa wa? Cek. Kok mawa kok jodi aku gak krasa, gak krasa apa? Apa sing aku gak krasa ora? Lho mung sing tak rasakno ya apa wong gak krasa apa-apa. Waduh. Ilang rasane wong iki rasane. Ngene lho, Pak. Critakno Antasena rada dawa gak apa-apa titik. Masih buyar jam 8 ya gak apa-apa, maidek ae. Amit sewu ya, Pak. Dadi Wa Bathara Kresna iku gak krungu apa-apa, gak ono firasat apa-apa, gak ono sing ngandhani apa-apa. Mosok ujare mbok bakul sinambi wara sak dawa-dawa ning kali isih kedawa. Ujare wong bakul nok pasar sambung sinambung nglakar dadi dawa tekan Ndorowati. Aku ora krungu apa-apa kok terus. Oh ya wis tak critakno. Ngene ya Muhammad Jaya. Wong negara Ngamarta dina iki susah atine. Putra-putra Pandhawa padha ruba penggalihe. Susahing Pandhawa ruba ing Pandhawa apa? Susahing Pandhawa apa? Kacrita dina iki wis ana 8 dina Kanjeng Rama Werkudara iku linggar saka kasatriyan muntik tanpa ora ana sing eruh. Lah ana kedadean sing kaya mengkono Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca, Golong Gilik padha ngupaya ana ndi panggonane Kanjeng Rama Sena nanging tuna jungkat anggone goleki ora bisa ngerteni papan panggonane. Ana sing salah siji-wijining Irawan budal menyang nggone Klambis Ireng. Wakne tuwek Semar ya ora ruh ana ndi papan panggonane Kanjeng Rama Sena. Ana sing budal Adi Abinanyu budal menyang nggone Sawu Jajar. Sowan ana ngarsane Eyang Yasa. Ing kono ya ora ngerti ana endi papan panggonane Kanjeng Rama. Lah eling-eling nglakon sing kaya mengkono wong anak iku ya mosok tinggal meneng ae. Wong Antasena ya anake Kanjeng Rama Sena. Aku gopoh ya melok golek. Wetan pol notok menyang nggone belor kono. Takon tuwek-tuwekan wong belor kono ya ya gak. Ngawedul nang guwa kono. Tuwek-tuwekane wong guwa ya gak roh bapak ana ndi. Ngawalor ngono nang nggone Sedayu kono. Pungkasane gak ana sing roh ana ndi papan dununge. Bapak iku ana ndi. Barang aku meneng ana prapatan lenger-lenger. Lho kaya-kaya pikiraku iku ana sing ngisik eling marang dulure bapak sing ana kraton Ndorowati Kanjeng Sri Nalendra Bathara Kresna. Lah mulane aku njog ana kene mau sak perlu aku kepingin takon bapak wo ana endi saiki ngono. Antasena? Iya wa. Padha kabeh ora ana sing weruh, padha kabeh ora ana sing bisa nyritakno. Yayi Werkudara ana ing endi papan gununge? Yen ngono wong tuamu dina samengko kasengker dene jagat peteng dedet ora ana sing katon ana endi papan gununge wong katuamu. Amin sewu ya Allah. Teko kurene mang durung budal wis tak pikir, tak rangkep, tak wolak-walik. Mergo sing tak parani iki dudu manungsa sembrono, dudu manungsa biasa, ratu ing Dwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna, Sri Wiji Nalendra Ratu Bathara Dewa Kres landhep ngobening landheping pamikir beninge manungsa, manungsa pandal maning Sanjang Suman paniki sing Bathara Wisna kang duwening kawicaksanan. Lah mula bener teka rene wong kang nandhang kawicaksanan iku kena dijaluki pituduh. Mula anggonku gula wenteku nyara widekake ana ndi papan dununge Kanjeng Rama bener tekaku ana ing kraton Dwarawati. Antasena? Iya wa. Aku mau lak wis ngendika bapakmu kesengker dene jagat peteng dedet lelimengan ora ana sing weruh besok lamun wis disengkakno ngaluhur wong tuamu bakal ngetok karepe dhewe. Lah apa kira-kira kon takon kaya mengkono mau apa bener ijen apa bener dhewean wong ngomong kok ora kok bolak-balik. Sik ta aku kok kongon malak mari omongku gunemku kaya ngopo. Lah sak temene kon iku lak ya dudu manungsa biasa Antasena. Mbahmu wae dewa Sanjang Baruna. Iso uripno banyu, iso uripno darat. Ilatmu dobel, ilatmu ngepang, pratandha sliramu iku tedhak turuning Sanjang Naga Raja Basuki kang ana kayangan sak pertala. Yen ngono Antasena ya padha karo Kresna, ya duweni kawaskitan, ya duweni kalantipan, ya duweni panggraita kang lantip ing griya waskita ing semu, alusing panggraita leceting micara. Kresna padha karo Antasena. Waduh, balik kok. Amit ya, Pak. Ngendika sing kaya mengkono iku, aku kurmangsani aku dhewe iku ya ora ketok. Bapak iku ana endi? Aku ya ora ngerti kok. Lho, lha ngono padha. Durung-durung kon niku kaya nyacat wong. Wong kon dhewe ya gak ketok buktine ngono. Iya ya, gak ketok. Anak buah Bagir. Ngene. Antasena. Anak buah Bagir kepethuk. Ya aku ora janji. Ya aku ora nyanggupi. Nanging yen kedadean ana ing kraton Dewarawati iki wis padhang yinglang saka ampak-ampak kang belenggu ana ing kraton Dewarawati, aku bisa nuduhno wong tuamu ana endi papan panggonane. Setyal agil ya, setali agil ya yen Wakresna iso tak padhangno peteng jagate aku mbok tulungi. Ya, yen kon iso madhangno ruwet rentenging kraton